Lho, Lur, iki neng makame Mbah Singobarong, ameh nemoni Mbah Nyamin karo sowan. Mbah, iki Lur Mbah makame Mbah Singobarong sesepuhe Barongan Telogomojo. Aduh. Piye? Iki Mbah Nyamin. Ana apa, Bos? Iki lho Mbah, netizen takok. Takok piye? Niki kula duduhake Piye? lah ini enten acara napa Mbah teng makame Mbah Makame Singo? Barong iki ameh sedekah bumi, Mas. Sedekah bumi sedekahe bumi. Nggih. Gak diresi-resi ya, Mas.